Cahaya Kalbu. Jemaah sekalian, perasaan ini ora ono manfaate. Sing jenengane undat-undat, tumbak cucuan, tukang fitnah, omongan kene digomrono, omongan kono digomrene, wonten napa mboten? Ya kuwi wonge melu jawab kuwi ngaten. Niku yo marake dosa jenenge sampean berbuat aniaya, jenenge sampean berbuat zalim kepada sesama. Ingat, berbuat zalim akan berbalas kedzaliman. Sampean kok jiwit wong mesti bakal dijiwit karo wong. Siapa menabur angin pasti menuai badai. Man hasoda zaro'a, siapa menanam akan memanen. Hasil panenan tergantung yang ditanam. Le sing dijir pari nggih panen pari, sing dijir tebu nggih panen tebu. Aja arep-arep panen semangka yen sing mbok ijir rawe. Halo. Halo. Artinya apa? Berbuat zalim kepada orang lain hakikatnya adalah menzalimi diri sendiri. Elek-elek yang wong liya hakikate padha karo elek-elek awake. Cahaya Kalbu.